Kita lumpet atau di mana? Iya, gedangnya tak anune, Mbak. Mandek sih, Dang. Mandek sarapan. Wes tok, Dang. Sarapan sih, Lare. Mandek. Dang. Lap aku tak. Aja kan ndi iki? Nggak iso ndi. Mandek to, kok ngingetne man. Sarapan riyen. Nek mak wis montore reneng. Nah, Panas heran. kon celenget ya. Tapi selengen ning wong. Wali entan mbok lemeke opo kuwi kegodhongmu kertasmu. Udah rai penjaga tak, nah uang mekel nih. Jangan. Kilo. Ganti. Anune. Kilo Lah apa angling acara dhewe kuwi. Kol kertas kilan. Ya, nah. Dikene kene. Wes pas iki. Loh, ndak apa anu. Pakan yang luar kuya. Ngarep aku ke Mang. Bagor aku pulang ke duwi. Alah, ya padha eta. Wis kalau duduk lho, Man. Ngerti duduk lho. Ngono to we? Anu. Ngono wong-wong. Lha yo ben kae wis nengok. Enggak.